Raden. Raden Gunawan. Menika kados pundi kahanan Pak Bosah Basih? Kados mekaten sejatinipun wonten napa? Menika mbok ilanggen kula kaliyan jenengan dika nalika anglang tepis piringing swela giri. Wonten pawongan ingkang lumebet. Saha damel kakenan ingkang kados mekaten Raden? Saged kula pesthaken menika jeneman saking alam diraja ingkang ngadhahi kita miturut kula malah nemuaken boten jeneman. Lajeng napa? Menawi to menika namung andhanipun bajul semono kula kinten boten saged damel kados mekaten. Malah kepara menika salah setunggaling satrio saking Lengko Diraja niki putranipun Prabu Rahwanaraja nggih Indrajit. Indrajit niki awit anitik menika boten tatu kedaman punapa dene boten tatu gigitan. Kula pesthekaken menika Indrajit ingkang sampun damel kados mekaten. Awit kula Raden Indrajit mriku anggadhah salah setunggaling pusaka ingkang sekti mandra guna inggih menika naga basa. Kados lampahipun sinuwun pukulun Rama Wijaya kapunggel dugi papan menika. Padukulak melengkalan kutosi pribadi. Pukulun Rama Wijaya pecah kota pahan menika, Raden. Lo ninggit, nanging lo waspada akan menika. Senadyan to sampun dumugi pecah sedaya ingkang wonten mriki. Nanging menika dereng pesthinipun, dereng kodratipun. Kesok, jangan dikosok. Lho nggih menika sedaya wit pangaribawanipun Raja Kosa. Senadyan to sampun dumugi pejah ing samangke mestinipun saged dipun palayakaken Kula mboten pitados. Nanging mesti tangih lamun menawi to pawongan ingkang sampun pecah menika waluya walingku tangih lamun. Menawi to pecah sampun dumugi putratipun menika mboten saged dipun sadani. Nanging menika kula tingali menika dereng pesthinipun Prabu Rama Wijaya menika tumekenging sedo ratu. Sopat kuat. Panah naga basa menika senadyan to sekti mandra guna menika wonten pengapesanipun. Pengapesanipun menapa? Sinten kemawon ingkang ketaman naga basa menika? Senadyan to dumugi sedo nanging menawi to dipun sadani kanthi Ron mau to sandi menika saged walaya temah jati. Ron mau sandi. Kuwi. Astu mboten menika Raden. Wiwit alit ngantos dumugi dewasa menika kula ingkang omong Indrajit mestinipun kula mangertosi sedaya lelampahanipun. Kawit to mboten saged dipun gratati Raden ingkang tanggung jawab. Wonten mboten. Lho nggih awet kula sampun pasrah jiwara kurmateng pukulun Rama Wijaya mestinipun samangke kula ingkang tanggel jawab. Pangkaten mapanipun Ron Latama Sandi dhateng pundi Raden? Wonten ing pucuking gunung Mangliawak. Thank you.
Napa leres menika, Raden? Luwih inggih leres, Raden Roman. Pramila salah kesaeh sedaya ingkang sampun lumekeng sedo. Dipunusap kalian Ron Maulata Sandi menika. Semoga dingandika ingkang laksanaken. Mawistaken dawuh, Raden. Jan-jane ono bab perkara kang kepiye nganti aku Yayi Lesmono lan para kadhi para wadya panon nganti padha kantoko Yayi mboten keparmat sejatosipun kula piyambak mboten mangertos lelampahan ingkang dumati wonten ing pesanggrahan Swilogiri menika awit katem ben kula nganggan tepis piringing Swilogiri kaliyan Raden Anoman. Nanging sak sampunipun kula lepet wonten ing pesanggrahan namung pangertosi sedaya sampun dumugi kantoko. Nanging elokipun boten tatu gegaman punapa dene kitane pun saking yakso pramila kula pesthekake sedaya menika kenging pangaribawanipun dening sang jata wonten ing pusaka nggo basa kagunganipun ulunan kula pribadipun Indrajit kabeh iki awit kukale Indrajit ngono nggih leres banjur sapa kang bisa maloyakake penantangku lan para wanara iki mau Yayi ngono nggih awit senadyan to sekti mandra guna naga basa menika wonten pengabsanipun menawi to sinten kamon kemawon ingkang taman naga basa menika saged dipun usadani kalian Ron Maulata Sandi ingkang dipun Raden Anoman menika kaya mangkono Yayi nuwun yo Yayi Gunawan Bisono pun kakang banget nelakake panuwun marang jeneng sih ya awit sapa pakartinira Yayi Gunawan pun kakang lan para wadya panara bisa mentasaka lelakon nuwun nggih sedaya menika sampun dados jejibahan lawet sampun ngayom wonten ing ngarsa pabuku. Yoyo Yayi, lamun aku nulak lelakon kangus dumadi ndak biru bakal akeh prajurit apa dene senopati ningpo negara ngalengpo kang bakal ngereh marang pati ningsun apa diliringing para panon kang kula saka piyayi sun pinto lawan jeneng sira lan kakindaya pak. Jogo ana ing
pesanggrahan kina jungan tiyono kan bisa ganggu kan. Rolin ye, kukulun. Orang-orang panggilan. Oh,
Sawulu Kiniyo antarane wadya bala wanara padha panca bakak paran sejatine kang dumadi kang nggih sejatosipun kula ngendhaken napa ingkang dados para kadang urip sejati wonten tapel wates wilegi ingkang badhe wontuk Dewi Trijoto awit menopo kula mangertosi Dewi Trijoto menika ingkang paring sabiyantu duk rikala semanten pukulun Rama Wijaya duta dhateng pun putra Senggono nayenaken Dewi Retyang Sinta wonten Raja Ngalengkadiraja kula tumriya pukulun Wanodya menika saking Negari Ngastina. Kalang kok. Kula gadahi panyokropo pilih. Badhe ngendih kawibawan paduka. Sampun-sampun sedaya sampun dipun lajengaken kula. Kepareng lepat dipun ageng pangarsane menika Trijatha satosipun atmaja kula pribadi. Ini Trijatha Munuat Mojo jeneng Sira Yayi Bena. Keterakan mobil Trijatha. Wonten sapa Kanjeng Rama? Ana wigati apa nganti jeneng seroncat saka Raja Ngalem kok malah para susun nang swela giri. Ngene iki Kanjeng Rama kepareng matur. Malah-malah punapa kula dumugi wonten swela giri awet. Kula menika dados dutanipun Dewi Retyang Sinta supados makyenaken kasuwananipun pukulan Rama Wijaya sakwadya balanipun. Awet ing praja ngalengka samenika kula keprungu pekabaran menawi pukulan Rama Wijaya saandhanipun menika sampun tumekang pati Rama. Tegese kabeh ngono mau ana gandeng cengenge marang lelakon kang kusut dumadya ning swela guru pancen sawetara kabeh kang mapan ning papan ini tumekeng kang toko awit saka pangaribawaning pusaka nagawasa kateng Kanjeng Rama ana ing pangarepan kula raya kulun Rama Wijaya kajaba jeneng sira ngaturake bekti matur kayuwanane kepiyan Dewi Sinta kang mapan ana ing taman sapa. Ngene Kanjeng Rama. Pukulan. Ini Trijatha. Saderengipun kula ngaturaken sungkem bekti mugi konjuk wonten ngarsa paduka pukulan. Yo tak ora liwat panges tuku kebat mara tampa nono ini. Inggih sampun midhangetaken pribadi. Malih-malih menapa kula ngantos dumugi wonten papan mriki pukulun. Wekdal samenika kasuwananipun Dewi Retyang Sinta inggih boten wonten rubeda ananging Dewi Retyang Sinta namung tansah nyemlengaken kasuwanan paduka pukulun. Sareneng kula sampun mangertosi bilih kayuanan paduka menika boten wonten rubeda. Kepareng kula enggal enggal wangsul dhateng Ngalengka selados rantunipun Dewi Retyang Sinta. Yoyo nini Trijatha malah kepora turna marang garwaku Retyang Sinta. Lamun Rama Wijaya datang kepanggih marang rubeda lan sambipun. Lanu baturno kelawan bibek umoro sinto lamu kalungguan iki ora suwe maneh sun bakal nempuh perangin negoro Ngalengku lanu ora suwe maneh Retyang Sinta bakal tak boyong kundur ngomong ke pukulun keparang kula nyuwun pamit wonten bae panges tu Kanjeng Rama kula nyuwun pamit nggih Kanjeng Rama sing ati-ati laku kok kok ora ana alangan sang sapa kene Trijatha.
Thank you.